Nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Faqala al-musannifu al-imamu al-alim al-allamatu asy-syaikhu Muhammad ibnu Abdurrahman asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bimaddatihi wa afadha alaina min barakatihi wa asrarihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki satu fasal waqtalafulan beda pendapat sapa para imam madhab. Halil muhrimi ayyastadhilla bima yumasu ra'sahu min mihmalin wa ghairihi. Hal apakah lil muhrimi ku kaduwe tiyang ihram oleh ayyastadhilla utawi yen to bernaung ngiyup sapa muhrim bima kelawan barang yumasu kang nyentuh apa marok sahu teng sirahipun. Manene ku mimahmalin saking tandu wa ghairihi lan lintune. Kan panas, Mas. Kan oleh ditutup to ndase. Ngono ta iki? Yo. Cuma dhek nggawa beban disuwun ngono. Oleh ora. Ngono dadi ukara. Kan ndak ditutupi to ndase. Wah, kula niki mboten nutup. Kula nyungging Ngono ya dadi ukara. Nyapa Ka'bah kok ditutup, Pak? Ka'bah kok ditutup. Ka'bah gak ditutup. Masjidil Haram kok gak ditutup. Kok gak ditutup? Kan duduk sirah. Yo, kan gak nyapa gak dipayungi ae. Ndak panas ngono ya. Iya. Ajane nek pengin gak panas ngono. Ning kono jare gak panas lho, Mas. Nek ning kono ya, Mas. Sekitar Ka'bah sekitar Mekah iku gak panas. Masih sampean iki taline apa jenenge ndak nganggo sandal, gak melecot, Mas. AC tok nih sore iku. Marmer. Aman delok desainnya. Siji gak plecor, Pak. Nomor loro terane akeh wonge. Lho iya, tapi gak panas jare, Mas. Jare lho iki. Aku kan gak tahu. Kipasnya barang kan kuat katanya. Wah kae. Nanti meskipun mentor teko lah iki. Mentor teko dhuwur iku ndek kono iku gak panas dari sekitar Ka'bah iku. Ngono. Faqala Abu Hanifah. Faqala sanjang dawuh sapa Imam Abu Hanifah wa Syafi'i lan Imam Syafi'i ya juzu angsal apa ayastadzilla bima yumasu ra'sah oleh. Wa qala Ahmadu wa Malikun lan dawuh sapa Imam Ahmad lan Imam Malik la ya juzu mboten angsal apa ayastadzilla. Istidlal ka oleh Mas. Istidlal bima yumasu ra'sah ka oleh. Wa qala Malikun lan dawuh sapa Imam Malik konsekuensine gak oleh ku nek tetep nglakoni. Lah dawuh Imam Malik alaihi iku wajib ing atase wong sing istidlal niku wau al-fidyatu tawi fidyah. Fidyahe napa? Milih. Fidyahe milih dzabhus syat nyembelih wedhus poso 3 dina apa ngewehi mangan wong fakir 6. Golek wong fakir apa enek to Mekah iki? Oke. Enek ya? Oke. Enek gelandangan-gelandangan. Oh enek ya? Nah, iku bisa 6. tulisan kono. Kene. Heeh, sak wonge nom kok 0,6. 6 on lah sak wonge. Ngono aja. Itu fidyahnya. Bedane karo dam. Oh nek dam duduk masalah cilik-cilik ngene iki. Masalah gedhi ngono. Kaya hajine kira tak tamatuk. Niki fidyah bahasane. Wa huwa lan utawi qaul Imam Malik niki al asahhu nggih menika qaul ingkang langkung sahih mim mazhabi Ahmad saking mazhabipun Imam Ahmad. Titik wa idzala bisala niki qobaa niki macane atau kubaa. Wa idzala bisalan ari kalane nganggo sapa wong alqona ateng kokona to. Kubaa mantel
sapa wong fi katifaihi teng dua pundaknya. Tapi walam yudkhil mboten nglebokno sapa wong yadahi teng astone fi kamaihi ing dalem dua lengene kubak niku wau. Kan konak no. Keliru kubak ngono. Lah, lek ana wong nganggo mantel mek disampirno ngene tok ngono. Ndak sampai dinggo ngene. Kan gak oleh to nganggo. Pas ihram ya. Tapi gak dilebokno iku piye? Nah, niki wajibat moko wajib. Al fidyatu apa fidyah alaihi ing atase wong ihram sing nganggo mantel mek gur dislampirno ngono tok iku. Indah salatati miturut Imam 3. Kaya anu, kaya main. Oh, iku kan dislebokno, Mas. Enggak kan dislebokno. Ora. Endi? Pemain ini gak dilebokno, sak sisih sing dilebokno tok. Sing ndi? Sing kiwas dilebokno sing tengen gak. Oh, sing tengen gak. Sing tengen gak. Sik dilebokno berarti. Oh, Enggak iku ndak dilebokno kok kuwi gaya apa aku jane aku. Kuwi fashionnya wong ndi. Dikenekno tok. Dadi kubake iku mantele iku dikalungno ngene tok mek. Utawa dislampirno kene, gak dinggo. Lho, wong sing ngomong itu ae Pak nggih. Wong itu niki sing napa gamis niku? Gamis niku niki mboten wonten jahitane Pak, langsung itu. Nggih. Lha niki kan wonten jahitane to. Lek wong nek produk Indonesia kabeh kan niki jahitan nih. Nggih. Wong wedok niki terus niku los. Oh. Nggih. Berarti aku sempat mikir gawe ini piye ya kuwi. Maksudnya nyatake lho. Mriki mboten sembungan. Langsung nih, lengan nih. Nggih. Lah terus? Lah terus? Lah nggih lek model sing nganu mau apa? Wis lebokan iku. Nggih, lebok niki mboten dinggo, mek di sampirno Dan ngeten. jago kene klambi iki Cuma ge kemul ndak dilebokno iki ne, tapi dia nek gak dilebokne gur di nggih disampirno ning kene, sampirno tok. Iya. Ah niku. Nah niku nek jarene niki tiga imam niku wajib kena fidyah, tapi nek Abu Hanifah waqala Abu Hanifah dawuh sapa Imam Abu Hanifah la fidyata ora ana fidyah iku maujudah atau wajibah alaihi ngatasi wong sing nganggo kubak iku mang titik. Terus niki tetep wong ihram niki tetep waman lan utawi sapa wong maksude wong sing ihram lam yajid niku mboten nemu sapa man izaron teng jarik utawa pakaian apa lah gak nemu iku la bisa moko nganggo sapa wong sarawila teng celana wala fidyah lan ora ana fidyah iku wajib alaihi ngatasi wong niku wae gak ana golek izar iki gak ana ya wen nggo suwal ngono tapi gak kena fidyah miturut Indah Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad titik wa qala Abu Hanifah wa Malikun lan dawuh sapa Imam Abu Hanifah lan Imam Malik tajibu alaihil fidyah wong sing gak nemu izar terus nganggo celana lah dia itu tajibu wajib alaihi ngatasi tiang niku wau man lam yajid niku al fidyatu fidyah kena fidyah sih titik malih niki tetep waman utawi sapa wong maksude sing muhrim ya sing ihram lam yajid iku mboten nemu sapa man anak laini teng dua sandal gak nemu sandal jaza moko angsal lahu kaduman niku ayal bisa ngento nganggo sapa man al khufaini teng dua khuf sepatu boot niku ya sing dawa terus wayak kok to'a kurang aine wayak kok to'a huma lan ngetok sapa wong huma teng khufain niku asfalal ka'baini teng nisore polok dadi kudu diketok nonton diketok duduk kudu saya maksudnya angsal nganggo khuf tapi diketok nonton Indah Abi Hanifah miturut Imam Abu Hanifah mboten panas kicat-kicat Pak Lekku nggih kaji waktu sik ning kene iki sandal iki engko cara pas umpul-umpul kok kena idek pedhot wis tuku ning kono kali
Heeh, terus. Ning kene wis sumberan ngono. Dilalah teko kono, Pedho tenan. mbok cepet mbok piye ngono sandale. Golek toko iki gak enek sing dodol sandal. Lah terus. Mlaku sampai teko hotel iki nyekerun to. Oh, Langsung apik iku. jekeng teko. Apik lho. Terus kene kan masalah sumberan gini-gini ngomah lah kok. Kena ning kene. Wis gak jeli wis. Nah, tapi niku miturut Imam Abu Hanifah, kali Imam Malik, kali Imam Syafi'i. Tapi illa anna Abu Hanifata angin apa jenenge? Hanya saja saat temene Abu Hanifah aujaban niku majibaken sapa Abu Hanifah alaihi ngatasé tiyang sing nganggo khuf tapi diketok niku alfidyata teng fidyah. Tetep kena fidyah Abu Hanifah. Kok kudu ngaren abot-abot ya Bu fidyah iki? Ya Abu Hanifah. Wa qalan dawuh sapa Ahmad Imam Ahmad laya juzu mboten angsal. Lapsuhuma napa nganggo dua khuf niku min ghairi qat'in saking tanpa diketok. Dadi kudu diketok. Dari Imam Ahmad. Wala yahrumu lan boten haram ala rajuli ing atase tiyang jaler apa sitru wajihi atau satru wajihi nutupi wajahi rajul inda Syafi'i miturut Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad lan Imam Ahmad wa qala an dawu Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah wa Malikun lan Imam Malik yahrumu haram dzalika apa mengkono-mengkono satru wajihi. Wis milih ya, Mas. Ora sadaran iki. Nggih nganggo masker nutupi wajah yo. Haram. Imam Abu Hanifah Imam Malik. Imam Syafi'i gak apa-apa. Iya, sokar. Wis ngoten tok ae wis. Faslun wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim.